Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagyo kawilujengan. Mugi jengandika sedaya dalasan kulawarga tansah winantu ing bagya mulya. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula Slamet prasaja wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal menika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan warangan dukuh blarangan. Seratanipun Yonas Suharyono ingkang kapacak wonten ing cerita cekak. Kalawarti Jaka Ludang nomor 6 tanggal 12 Juli 2019. Mugi atur waosan cariyos menika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Somo ngabas keselak. Banyu susu sing wis diwenehi japa mantra lan donga-donga ora sida mlebu gurunge temah wutah ing bantal juragan beras kondang kuwi. Sisa banyu sing wis kebacut mlebu nelesi ilat, untu lan jeron tutuk disemburake kaya patrape wong lagi wudu. Sing lagi padha nungsung kaget nulin jenggirat bebarengan. Ora sakbaene Mbah Kakung sing wis 7 sasi nglumpruk kelangan daya kuwi mak gregah tangi nalika diombeni banyu susu dening dukun ampuh. Kasdu saka dukuh mblarangan. "Jupana banyu kendi?" perintahe Somo Ngabas kanthi swara groyok. Bojone age-age menyang mburi sak perlu njupuk banyu kendi banjur dicurake ing gelas plastik. Kanthi ngati-ati Surti anake wedok sing ngrawat saksuwene bapakne gerah lempoh nemplekake lambe gelas ing lambene bapakne sing pucet lan lemes. Isih ana kekuatan kanggo nyerot banyu saka gelas. Sak serotan dikemu nanging ora banjur diulu. Dumadakan prot kanthi sisa kekuatane banyu kuwi disemprotake ing raine dukun Kasdu sing isih umak-umik ngrapal donga. Nganggo pucuk klambi surjane Kasdu ngelap raine sing klebus merga semburan banyu saka tutuke juragan Somo Ngabas. Sing padha nyawang kami tenggengen. Ana 2 perkara kang ndadekake para penyungsung kuwi mlongo kebak pitakonan. Sepisan muncule kekuatan saka ragane wong tuwa sing wis suwe lempoh merga sesakit. Kapindho, patrape juragan Somo Ngabas anggone kumawani nyemprot raine dukun Kasdu. Wong-wong ing tlatah Dukuh Sungging, Dukuh Blarangan nganti tekan Kapanewon wis ngerti menawa Kasdu mujudake dukun sing kinurmatan, dinut apa sing dingendikake ing babagan njampeni sesakit. Ing paprintahan uga kinabekten. Saora-orane wong-wong sing pracaya marang ilmu ngupakara keris lan barang-barang pusaka liyane. Nyuwun ngapunten nggih, Pak. Mbah Kakung niki sampun linglung. Engetanipun sampun ewah.
Dados saparipolahe boten saged dikendhaleni. Ature Surti karo nyembah-nyembah marang dukun Kastu. Ora dadi apa, Nduk. Mbok menawa saking senenge wis bisa tangi njenggelek terus mak gregah. Ngendikane dukun Kastu isih yakin menawa banyu kang diunjukake marang juragan Somo Ngabas wis wiwit reaksi. Somo Ngabas dehem. Isih ana sisa banyu sing arep disemprotake neng raine Kastu nanging wurung. Pandelenge mendelik nunjem marang pasuryane dukun sekti kuwi. Kedadian kang langka durung nate dumadi ing prastawa sadurunge. 7 sasi paningale Somo Ngabas kuwi merem. Yen pas melek ya mung nyawang usuk ing dhuwur anggone sare. Kothong ora ana cahya lan pucet. Luwih becik ngaturake panuwun marang Pak Kastu, Pak. Piyambake sing maringi jampi-jampi nganti Bapak bisa lenggahan saiki. Pasuryane Bapak wis ketok rada abang. Apa? Pitakone Somo Ngabas kanthi getak galak. Bapakmu iki kok kon matur nuwun karo dukun bajingan kuwi? Sambunge karo isih mandeng Kastu kanthi sorot mripat tajem. Pak, sarese iki akeh sing mirsani Bapak. Kok malah ngendika kaya ngono lho. Kanggone Kastu, prastawa iki mesti ngagetake. Uga kanggone para tamu kang melu nyungsung lan ndongaake juragan Somo Ngabas. Wis eketan pasien sing digarap nganggo ngilmu lan banyu ramuane tansah kasil. Ora nate ana panyaruwe saka para brayat lan wong-wong sing nate nyekseni praktek perdukunane. Kasektene pinangka dukun wis diuji lan diakoni dening masyarakat nganti tekan tlatah kapanewon liya. Kabeh pasiene dukun Kastu kuwi umume wong sing wis sepuh, lara tetaunan, sing srana medis wis ora ana obate. Mulane brayat wis ora percaya marang para medis lan obat-obat liyane. Dina kuwi mujudake dina apes tumrape dukun Kastu. Juragan Somo Ngabas pinangka pasien pungkasan sing digarap nganggo banyu susu lan jampi-jampine. Sadurunge dheweke wis yakin menawa banyu lan jampi-jampine isih mandi kanggo ngobati pasien. Nanging pranyata pasien pungkasan iki angel digarap. Skenario lan rancangane rada randhat. Ewa semono dheweke duwe pangarep-arep. Isih ana tetes-tetes pungkasan sing wis kolu ing gurunge juragan kuwi temah nemai tiwas. Gari nunggu wektu semenit utawa keh-kehe 5 menit. Dukun asu buntung? Panggetake Somo Ngabas. Apa mbok kira aku ora ngerti polahmu seprene iki? Para penyungsung jenggirat. Tutuke mengo kaya cangkem mujair. Mripate ngulatake polahe sang juragan. Semono uga dukun Kastu. Wong-wong mau padha pandeng-pandengan lan umak-umi.
Ngira menawa juragan Brewu kuwi lagi kerasukan jim sing nunggu wit gayam sak dhuwuring belik sungging. Mula banjur keprungu swara dikir saka para penyungsung lan ndremimile donga saka latine dukun Kastu. Juragan Somo Ngabas pancen kondang galak lan groyok yen ngendikan. Apa maneh marang para tukang lan buruhe. Ora tedeng aling-aling lan tansah blaka suta menawa ana perkara kang kudu dirampungi. Nanging sajrone 7 sasi iku swara mau kaya kecandhet ing gurung ora nate kawetu saka lisan. Mung kadang bengak-bengok kanthi tembung kang ora genah kanggo sapa lan tegese apa. Lekno mripatmu, jerengen kupingmu bune. Yen ngarah patiku, aja kongsi njaluk tulung dukun asu buntung iki. Ngendika mangkono Somo Ngabas ngangkat gelas sing isih isi banyu sekti udakara separone sing dibuang mau. Ngerti ya, iki racun. Krungu tembung pungkasan kuwi, Kastu jenggirat nuli menyat saka lungguhe karo misuh-misuh sing ora genah dirungokake. Arep minggat nganti kowe asu buntung? Bengoke Somo Ngabas isih nyekel gelas isi banyu ngandhut wadi kuwi. Dukun sing diundang kaya kewan sukupat tanpa sungu kuwi setengah mlayu metu lan muni-muni ninggalake wong-wong sing isih padha lungguh karo ngucapake dikir. Ana brayat sing nyegat playune sang dukun nanging sing dioyak wis nyengklak montor nginggati. Bapak, susah payah anggonku golek tombo kanggo bapak. Kok malah ngendika ngono lho? Aku lingsem, Pak. Jerite Surti karo nutupi raine. Bocah orang genah. Sing akon kowe ngundang dukun asu buntung kuwi sapa? Sepi. Ora ana sing wani cemuwit. Dikir uga wis dirampungi. Ora ana sing wani males panyawange juragan Somo Ngabas kejaba Surti anake wedok sing tansah setya nunggoni lan ngrawat bapake sakjerone 7 sasi. Ayo sapa? Jawab. Lah ya, putra-putrine bapak. Sapa maneh? Semaure bojone. Leres bapak, kula lan adik-adi mados usada murih bapak enggal dangan ature bakda putra sambung anake bojone saka bapa sing dhisik. Ibu mboten kula aturi pirsa, mindak kekadahan menggalih. Meneng kowe bakda, panggetake marang anak kuwalone kuwi. Ketimbang buangi duit nggo mbayar dukun, luwih becik kok anggo renovasi masjid tinggalane mbahmu kuwi. Menawi menika sampun kita cawisaken, Pak. Semaure bakda nanging sajak ora dirungokake. Sing penting bapak sehat sik, ben mesin hulere bapak bisa mlaku meneh, awet momong putra wayah. Sambunge Surti sajak ngedem atine bapakne. Wes, ora usah kakean caturan. Jupukno jagoku sing sehat. Gawanen rene. Ibu karo anak pandeng-pandengan. Ora ngerti
apa sing dikarepake bapakne. "Ayo, mangkat!" Age-age Busoma menyang legok mburi omah, sak perlu nyekel jago ingon-ingone bojone. Sedhela wae wis bali karo nyekel jago sing buntute ana ngarep, kaya pitik arep didol menyang pasar wage. "Jenengan iku kok ngane-anehi to, Pakne? Jago ora bisa jak rembugan, kok malah dikatutake." Tangane juragan Somo Ngabas sing biasane lemes, lungkrah, ketok cekatan nyekel endas jago. Cucuke dibuka, banjur dicuri banyu susu saka gelas paringane dukun Kastu. Pitik diculke ing njogan disekseni para penyungsung. Ora etungan menit, jago kuwi sempoyongan kaya bocah mabuk ciu. Swiwine nglubuk-nglubuk bentur tembok. Menit kaping 5, wulu gulune ngadeg mengkirik, banjur ambruk ora obah, pecat nyawa. "Sapa sing isih ngeyel? Ora ngajar, tak plathok-plathok sikilmu, Kastu." Bengoke Bakdo karo metu nggawa bendho gowang sing semelip ing pojok pawon. Nanging lagi wae arep jumangkah, tangane dicandhet Surti, adine sing ragil. "Aja golek perkara meneh, Mas. Dipasrahake karo sing wajib wae." Sedina sakwise jagone Somo Ngabas nemai tiwas, wong-wong sing nate njaluk bantuan Kastu ngruduk omahe dukun kuwi ing Dukuh Mblarangan. Nanging omah kuwi wis ditinggal minggat. Polisi ora kelangan lacak. Ora gantalan dina, dukun Kastu dicidhuk nalika ndelik ana omahe ing kutha. Dheweke kuwi pinangka karyawan sawijining museum benda purbakala. Kaprigelan ngrawat pusaka klebu keris, tumbak lan barang-barang pusaka liyane diturunake saka bapakne sing pakaryane uga marangi keris. Saksuwene dadi dukun, Kastu wis nggarap cacahe 50 pasien. Saka 52 pasien kuwi, dheweke ora nate nemoni rubeda. Pasien-pasien mau umume wong sing wis setruk utawa nyawane mung nunggu pethukan malaikat pencabut. Mesakake ragane mung ana antarane mati lan urip. Pihak keluarga banjur pasrah marang dukun Kastu. Pungkasane, dukun kuwi kesandung ing pasien kaping 53. Kanggo njangkepi perkara, polisi nyeret Kastu nglacak barang bukti ing omahe Dukuh Mblarangan. Lena saka pengawasan polisi nalika lagi nggoleki barang bukti liyane. Kastu ngokop banyu sing sumimpen ing cangkir. Polisi sigra aweh pitulungan, nanging Kastu wis nemai tiwas. Genepi 53 korban warangan saka Dukuh Mblarangan. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan Warangan Dukuh Mblarangan. Seratanipun Yonas Suharyono ingkang kapethik saking cerita cekak. Kulawarti Joko Ludang nomor 6
tanggal 12 Juli 2020. Mugi atur waosan cariyos menika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksama awit sedaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken waosan cariyos menika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang tansah pinanggih. Nuwun, nuwun, matur nuwun.